Have you ever felt? Are you listening? Eh, mama lah. Ojo pacaran, ojo pacaran. Wong lanang iku kaya ngono. Ya. Mlebu sak enake, metu sak enake iku wong lanang. Ngerti ya? Wong lanang ku memang kaya ngono. Senengane gak durung arek wedok, tak buahno kuwalat. Apa cek tak pet mama lah. Ojo pacaran, ojo pacaran. Wong lanang iku kaya ngono. Ya. Mlebu sak enake, metu sak enake iku wong lanang. Ngerti ya? Wong lanang ku memang kaya ngono. Senengane gak durung arek wedok, tak buahno kuwalat. Apa cek tak pet. Loh, memang apa arek lanang iku memang prioritasi arek wedok. Tapi nek kene iku aku ngongkon golek arek lanang iku sing genah, ojo sing gak enake dhewe nggae durunan atine arek wedok. Ngono lho, he. Loh, ya iya, golek arek lanang iku ojo sing abal-abal. Loh, memang apa arek lanang iku memang prioritasi arek wedok. Tapi nek kene iku aku ngongkon golek arek lanang iku sing genah, ojo sing gak enake dhewe nggae durunan atine arek wedok. Ngono lho, he. Loh, ya iya, golek arek lanang iku ojo sing abal-abal. Kak Icet lagi di gedung putih Amerika. Tuh kan, Kak Icet bisa lari-lari karena apa? Karena ini adalah gedung putihnya milik cowok Kak Icet. Oke, dadah, aku sekarang mau ke Jerman. Aku mau luluran di sana sama Raja Ratu. Kak Icet lagi di gedung putih Amerika. Tuh kan, Kak Icet bisa lari-lari karena apa? Karena ini adalah gedung putihnya milik cowok Kak Icet. Oke, dadah, aku sekarang mau ke Jerman. Aku mau luluran di sana sama Raja Ratu.